Lah, nak wong tua mau dadi mata, anak dadi jempol sikil, nak motone keculek, motone lara, jempol sikil ki ora nangis. Ah. Contone, Ah. nak wong tua duwe masalah apa ki urung tentu anak ki bekti pinter karo wong tua. Mula tak dongake Dek Yoga iso bekti karo wong tuane. Mula Amin. lak ana tetembungan to, Mas. Apa kuwi tembunge? Sing jenengane wong tua, ya toh. Wong tua ku iso ngopeni anak 10, ning anak siji urung tentu iso ngopeni wong tua loro. Nggih, Nah, leres. ngoten niku. Leres. Jenenge berbakti kepada orang tua. Iya. Iki dharma bektine Mas Bagi karo anake. Iya. Dimulai wiwit bengi iki. Wit wingi no. Oh iya, wit wingi maksudnya. Nyunake, sesuk iso ngrabekke utawa ngomah-ngomahke. Ki aku wis dipanjeri barang kok, Gong. Susah jambatan kok panjer iki to jenengan iki. Ora tepanjeri sesuk nggo rabine gendis karo rabine yoga wayangan nah. Oh, ngoten. Lah lek arabi iki kapan? Ya 20 tahun meneh. Wah, yo nek kowe iki jek urip. Loh, nuwun sewu lho. Apa kuwi? Lho sing jenengane wong mati niku pasti. Nggih to? Ning wong tuwa durung mesti lho. Ya, betul. Sing tuwa niku bakal mati. Durung karuan. Loh, tuwa bakal mati kok durung karuan jenengan niku. Kok iso bakal mati? Lho lah wis tuwa kok. Ning sing nom urung tentu tekan tuwa. Ya, betul. Lah. Panjenengan arep sing ndi? Aku sing tekan tuwa. Oh, tekan tuwa? Heeh. Nah, jenengan tekan tuwa berarti milih mati sik apa mati keri? Mati keri. Hasil mati keri sing arep mikul kowe iki sapa? Wonge do mati kabeh kowe mati keri, sing arep mikul kowe iki sapa? Lah nek kowe arep milih mati keri apa mati dhisik? Nah, aku. Heeh. Mati dhisik. Mati dhisik ya ben pateni cacah kuwi. Kok malah tekane elek nek. Lah kowe sing gawe kok. Ajek. Niki kepareng rawuh sedayanipun wonten ing mriki matur agunging panuwun ingkang sampun kepareng rawuh. Awit napa donga pangestu saha supangsih ingkang dipun aturaken mugi tansah pikantuk lintu ingkang satraju. Amin. Ngoten. Niki nuwun pangapunten budaya Jawa niki ngrembaka wonten ing tanah Jawa mriki Mas. Ya. Dados panutan tiyang luar negeri utawa mancanegara. Betul. Tenan upamane Mas. Gamelan Lagu sing nyok dinyanyekke nang campursari utawa apa? ana wayangan sing judule Perahu Layar ke Mas. Kuwi dadi panutan lagu bahasa Inggris lho Mas. Kok iso? Lho, nek sampean ora ngerti kok. Piye? Lagu bahasa Inggris sik sampean ngerti ora? Sing dhisik. Welcome to my paradise. Ngerti. Lah niku inspirasi saking Perahu Layar lho. Kok iso? Lho, welcome to my paradise. Paradise. Ayo, Ora lerap-lerap banyune segara. Loh, niku panutane saking Jawa niki lho Mas. Oh, inspirasine malah saka Mbah Narto ya? Lah nggih, lagu ulang tahun, sampean tahu ulang tahun ora? Ora tahu. Lah, sampean ki kala-kala ulang tahun. Jalang kok ora tau ulang tahun. Aku ora tahu ngeling-eling ulang tahunku kapan lali aku. Ayo sesuk diulang tahun nih. Ya. Nah, idep-idep mendak pisan. Katamu. Wong ulang tahun kok ora tahu. Ora tahu aku tenan. Lah sesuk diulang tahun nih. Umurku piro lho aku lali. Waduh, wis repot jenengan. Kae piyak piuk piyak banyu binelah ora jemu-jemu happy birthday to you lho. Iki bahasa Inggris meneh lho Mas. Oh. Inspirasane saka Perahu Layar. Semono eloke ya lagu. Lho iya, lho kok ora mung lagu lho Mas. Apa meneh Mas? Arep gawe pabrik mobil, kuwi inspirasine juga dari orang Jawa. Kok iso? Lho, pabrik mobil sampean ngerti sing mobil jenengane Sigra kae. Iya. Kuwi panutane saka lagu Jawa Mas. Kae. Sigra Sigra Daihatsu ngono kae. Kali Toyota Xenia Daihatsu ya Avanza Toyota Kijang kerja sama Indonesia Jepang lho. Oh. Inspirasi saka Jawa niki. Kowe kok ngerti akeh men to, Gong? Lho kene iki padake. HP Android ku inspirasine wis saka wong Jawa. Lho, kok saged? Kowe tau mangan ning warteg? Nate. Nah, kowe angger arep ngarani mak mopo lak dudul ngene iki to. Heeh. Lah kuwi Android ki saka kuwi. Oh, saka dudul arep mangan kuwi mau. Oh, dadi terus niru karo wong Jawa dudul kuwi mau. Wong Jepang rene terus takon, "Oh, namanya wah itu." Ngono. Oh, terus is dudul-dudul. Terus nyetake HP dudul jenenge Android. Oh, Android. Nah, iki nyuwun pangapunten berbicara soal mangan. Nggih. Mangan paling enak lawuh apa, Mas? Ayam. Ayam.